Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, ana sing takon nang aku, piye Kang carane menyembuhkan istilahku penyakit sing awak dhewe derita tapi wis digawa ning ndi-ndi, digawa ning rumah sakit, digawa ning dukun, istilah iku digawa ning wong pinter ya, tapi gurung iso waras-waras kan. Nah, mungkin istilah iku gak iso waras iku istilahnya kok ngene kan ya. Panjenengan iku wis berusaha berobat neng dokter, wis dikek resep dokter, ya wis divonis mau penyakit ngene ya. Iku panjenengan wis berbulan-bulan lah katakanlah, wis bertahun-tahun konsumsi obat, nuruti apa kata dokter tapi gurung waras. Terus panjenengan iku nyoba neng wong sing ahli kebatinan atau wong pinter ya istilahnya ngono. Panjenengan tetep gurung iso waras, wis dikeki omben-omben misalnya ngono, tapi gurung iso waras. Lah iki permasalahan ning ndi? Sadurunge panjenengan tak wenehi roh carane panjenengan iso nambani penyakit apa ae sing ana ning ragane panjenengan. Aku ngekeki pengertian dhisik yen sejatine waras ogake iku tergantung ana ning panjenengan dhewe. Dadi segala penyakit iki sumbere saka awake dhewe. Segala tubuh sing sehat ya, raga sing sehat iki ya bersumber saka awake dhewe, lakune dhewe. Nah, misalnya nek secara ilmu kedokteran kan wong sing iso njaga kesehatane, iso menjaga imune, menjaga daya tahan tubuhne, otomatis ya gak gampang kena penyakit. Ya siku padha karo ngono ku. Wong nek sing biasane iku maksudnya iku lakune iku apik, wong sing lakune apik, lakune bener, ora tau ngganggu privasine wong, ora tau gawe goyah atine wong, ora tau gawe gelo rasa atine wong ya wong bakal terhindar saka penyakit-penyakit sing ora bisa diwarasno kaya ngono ku. Dadi faktor utamae ning panjenengan dhewe. Coba panjenengan diratapi kesalahane, digetuni laku salahe, jaluk sepuro marang Gusti Pangeran. Nah, tadi iku disambat saben panjenengan sembayang. Mari sembayang disambat. Nah, mari sembayang disambat, atine turu disambat. Jaluk sepuro. Nah, iku mergo panjenengan iku ana kedosane. Mergo kedosan karo sapa, karma tekan sapa, ha iku. Karmane akhire nglumpuk. Dadekno penyakit sing gak gampang diwarasno karo ahli mbuh iku ahli kebatinan, ahli spiritual, ahli kedokteran, ahli tenaga medis wis ora bakal bisa ngwarasno penyakite. Mergo iku penyakit saka penyakit karma, penyakit balesane pangeran atas perbuatane panjenengan dhewe. Niku dulur. Lah, iki lho ya. Dadi nek panjenengan wis anjene wis iso bener-bener nyadari kesalahane panjenengan, ya aku biyen salah. Dadi sampeyan sing penting ku sing sampeyan yo gak muk trimo njaluk sepuro marang Gusti Pangeran waktu mari salat to ate turu. Tapi sing penting panjenengan iku bener-bener nyadari nek panjenengan iku salah. Sampeyan eling, oh iya aku biyen ku anjene ngene, anjene sing salah aku. Iya aku salah karo iki. Karo koncoku ngene. Akhire panjenengan iku ngratapi kesalahan. Lah iki kok iku bakal Gusti Allah bakal
ngapura marang kesalahane panjenengan. Ngoten. Nah, dadi niku dulur. Nek wis mari panjenengan niku istilahnya meratapi kesalahan biyen-biyene. Lah panjenengan akhirnya mulai neng tahap ketirakatan. Ketirakatan iki digawe ngresiki jiwa lan rasane panjenengan supaya diijabah apa penjaluke. Lah carane dulur carane. Kan segala sesuatu itu bersumber saka awake sampean panjenengan. Kenapa ning tenaga medis angel diwarasno, kadang ning tenaga spiritual kaya Mbah Dukun ngono kuwi ya dukun-dukun sing iso ngwarasno penyakit itu kenapa kok kadang gak iso ngwarasno yo mergo penyakit iki mang sebenarnya panjenengan dhewe sing iso ngwarasno. Dadi sing penting panjenengan ning pikirane kudu yakin nek aku iso waras. Dadi kudu dikeki sugesti ngono sik awake dhewe. Aku yakin iso waras e. Nah, wis nek sampean iso sugesti ngono ku baru panjenengan nyambat sedulur papate panjenengan. Tapi dibarengi karo poso weton, tetep poso weton melek malem wetone disambat. Sambatane ya biasane sing tak ulang ku biasane sing tak jabarno iku ya iku sing Bapak kuwasa. Pertama ya assalamualaikum waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak kuwasa, Ibu Bumi, Kakang Kawah, Adi Hari-hari. Sedulur papat kalimo pancal, sedulur papatku sing ana etan putih rupane, sing ana kidul abang rupane, sing ana kulon kuning rupane, sing ana lor ireng rupane. Ayo rewang-rewangan aku warasno penyakitku. Sirnakno penyakit sing ana ning badanku. Waras, selamat saka karsaning Gusti Allah. Hu Allah saka karsaning Gusti Allah. Wis engko panjenengan wis nek wis mari ngono wis ya wis dilakoni ae kesehariane enggak apa jalani laku sing apik. Sak bendina niku jalan laku sing apik, gak perlu digawe-gawe, gak perlu bersandiwara lan sak piturute. Digawe nglebur dosane panjenengan dhisik. Wis ta. Sampeyan delok perubahane setiap panjenengan iku nglakoni poso weton, mari ngono nyambat sedulure setiap bengi. Iku panjenengan rasakno perubahane panjenengan. Dadi ora mung sekali, dua kali, tiga kali lho. Terus disambat sedulure, dijaluki ewang gawe nyernakno penyakit sing ana ning badane panjenengan. Nah niku. Ben paham nggih. Dadi iku maksud. Sing penting iku tirakatan ngono ku sik. Sadurunge tirakatan ya panjenengan kudu bisa ngratapi nasib, ngratapi kesalahane panjenengan dhisik. Sapa panjenengan iku duwe salah sing membekas ning wong. Ora bisa ilang rasa mangkele wong marang panjenengan lah iki. Bila perlu panjenengan njaluk sepuro menisan disedekahi, disodakoi. Istilah panjenengan sampean kei amplopan dhuwit apa sampean kei berupa sembako ta apa lah. Pokoke njaluk sepuro. Wis iku pesenku kangge panjenengan sing ya gak sing takok tok ya sing mungkin iki iso digawe kabeh sing panjenengan saiki ngalami penyakit apa lah terserah penyakit sembuh warang kali iku dhewe sebenarnya iso nambani dhewe marang keyakinane dhewe lan marang sesebutan Kakang Kawah di hari-hari ku mang sedulure disambat dijaluk ewang supaya gampang diijabah karo pangeran. Niku. Pun nggih sampeyan mawon pripun? Sampeyan mawon kula akhiri bek menawi ngapunten bek menen kelepatan kelan kekilafan kula nyuwun ngapunten kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.